Siluman Alas Karang Tengah. Siluman Alas Karang Tengah. Bilar suarane sumpah sukmariang eman yang wonten granane sasi serangan kembar lima bintang alikum lareng siti sawiji sawiji tanana u sun karo sampean bapak tuan rumah sami jitana naurik mengisun karo sampean benjang pelayan sampun akhirin zaman namun masih anak tapak wayang-wayang kir gambar watu welan pisan kaya kaca sanajan ning lairmu kir ning batin nanggreng akui ning batin nanggreng akui sing bar mata megar ning telapukan kelingan ku nang hidup mama jisean minangkan bos muncul jaya sarung ini haja saya naik dik mama jadar minangkan bos lancar jaya dewek sing de beras putih majikan sepau ibu suminang si sing saben rek wasikut ngrasakna tangguh karo sampean.
bisane sampean ninggalaken panggonan ki ning sejero nang alas paribasane banyu mili sampean ditiburi iwak nenggak sampean ditakoni banget blingarti wasiku tujuan sampean ih sing melasak wong wis tua gampang pegelek gampang kangelane la ilaha illallah durung mati wis disisak dikit pula wasiku nur sampean dikena ngomong sing kayang kono ji pripun sih mau sampean ngomong durung mati jewis disiksa disit ngerasa kena kangelan kulak diburi sampean kula ngerti wak kelawan kondisi neng sampean sing bis tua tentu ning masalah tenaga ora kaya wong enom gampang rasakaken pegel gampang rasakaken teklok bener omongan sampean tapi sampean aja ngrasakaken kangelan mbak pripun sih dia dadi sejeroning sampean lumakun ibu rikula ninggalaken tempat panggonan durung weruh apa sing dadi maksud lawan tujuane kula mati ya pedah tujuan sampean kula durung weruh Rongo kanten nyawa. Nggih, mangga. Menolong mata menanang. Sakecap bisa ngucap. Gawe kedir maning ati, nek gawe kedir maning pikiran. Mamaku wirakanan. Minang kene Mama Haji Mulyono dhewek. Bapak tuan rumah, ibu tuan rumah di sampun lali selawase mamaku wirakanan Mama Haji Mulyono singo mati pripun ngantuk sampean ku wah ya ngantuk mata-mata tua gampang ngantuk dadi lamun sampean pengen weruh sing dadi tujuan ing kula cak omongaken karo kula sampean iki garap tegawan Cirebon kula ke iya nah ya wara-wara mana sampean luar tegawan Cirebon kula pen atur seba kelawan pucuk pimpinan anak ing Cirebon. Jadi sampean ki. Bener wa. Ya. Artinya silaturahmi. Sebab jarekah. Lamun wong akeh-akeh silaturahmi. Mangka bakal akeh rezekine. Bener omongan sampean. Bolane lamun sampean iki bener-bener simpatisan lawan kula. Lung tulung sampean aja ngangluh kengelan. Aja ngangluh ngersulah. Senajan sampean ngrasakaken pegel. Dadi omongan sampean mau sing ngomongaken ku pegel-pegel bloli pegel. Iya. Kengelan bloli kengelan. Bener, Pak. Sumpah ning batine kula. Priwen sumpah sampean. Ora bakal kare senyari, ora bakal ginggang karo sececan. Tetep kula mandhe buru sampean. Ari sampean duwe tujuan bener. Awas, Pak. Singaran janji iku adalah utang. Sampean wis ngucap tayang konon aja nganti lancah lincih luncat saking tali gagang perlahan. Sampun khawatir pokokan. Sedurunge kula teka ning tempat panggonan ning Gusti Sultan.
sampean aja nganti ginggang secengkang. Layung sore padange suka we katon seklebate. Mamai dede aryangan najan dilali-lali masih yang berora lali. Dilirik berora klipur tambah lawas kilang kelingan. Tambah lawas kilang kelingan. Den Pangeran Kebang ya. Artinya ulama wasikut ki sedarang sedurunge bukan omongan wasikut salah. Sebab apa sampean mah termasuk wong generasi muda tulang punggung negara. Maju mundure negara tergantung sampean sing jadi generasi muda. Bener wasikut aja sampai kena terpengaruh. Aja sampai kenang icuk-icuk akeh kan sing terjadi bocor nom aja sampai ditiru. Mudah-mudahan Mbak lawan itikat ning batin ning kula kepengin pisan dadi sewijining pemuda sing bisa ngupai tapak jasa karya kang nyata. Pengen dadi pemuda sing bisa kanggo contoh lan suri toladan. Sing tak jaluk tujuan wasikut using kayang kono. Tapi wasikut pripun setelah kula manjing ning setengah ing wanakien kula ngrasakaken sejen ning batin lan perasaane kula ya saking bawa rasane sampean pun ya sampean orang ngrasakaken ta Pak boten kula biasa-biasa mawon berarti sampean malah keperasaan langkah kula keperasaan-perasaan. Jati yang besar ya, bagian dan kaya apa ketemu mangsa burung. Mama kuhirang kanan, mama haji mulia radewe. Sarang bapak tuan rumah ibu tuan rumah ibu. Aja lo digawe namun. Pader kakana den sing arane wedi tergantung sampean. Sing arane wedi tergantung sampean, sampean mambak kuburan. Bayangane sampean iku ono ana setan ya wedi. Tapi sejen wae. Lamun tekwas padakaken kelawan mata batin yang kula. Nggih. Wanakien masih angker. Turun pernah den jamah kelawan sewijining manungsa. Puniku kula kudet sing mauku. Lungake deluk, Pak. Durung ana kake tapake manungsa sing jaman ing alas kiye. Sing awit mawa sejerone kula ngomong obrol karo sampean. Heeh. Kula ngrasakaken merinding wajito kula kuwi. Duh, sate kula nek melu merinding maneh. Saya abot. Saya abot. Hari awah mistis tau sanak ini dan rupanya atas mistisnya tau sanak sampean terasa bang terasa kula gani ngawak tapi usah menang apa sama jarang kau beda usah enak-enaknya maju ke gagian itu sampean yang ini nanti ya tujuan sampean nanti kulaku keter bang ngelati dalane ke keter kulaku ya lu jalan setapak beli sampean keter-keter tangan Pak. Aduh, mulane gak mulane aja mama dalam mepek. Tangan durang penyulaman tek kadengati dirunjang mangsa burunge. Tangan di dimakane sing bang kaplitung dewek. Sampun lali selawase. Sarang calon tur masing waru royo. Aja lo yuh bentang pek ah jalan deh satu-satu Pak kenapa Pak sabar dari kita bisa sabar
ana sewijining raja rimba macan tutul den awas siapa yang enggak macan pangeran gebang siapa raja rimba long tolong sira suning kira sakit hadapan isun raja mati tadi awas awas segala penindak pribadi isun awas ngadu namun sira memaksa segera minggir nisi saya apa sing bakal dumadi ada cepat kan isun Bismillahirrahmanirrahim. Allah wala quwata illa billah. Allah. Awas deh. Awas deh. Pasti isun sejen perasaan ternyata masih Hati-hati pak, aja gato sampean ya pak. Aku melu sirah. Cak takonana, takonana deh. Ayo. Wahai kunar pak. Non. Sen rasakan kaget sependurat. Aduh apa. Lawan kemerapeng sirah. Muncul catak sontak di hadapan pribadi nation. Justru kita sih kaget sirah gawe panas gawe sangar nusa. Anak gawe apalan tujuan apa sih? Tolong aja nih kene ini tempat panggonane kita ini nusa. Isun kongkon sumingkir saking tempatmu. Benar. Benar pak. Terus terang tutus semata-mata isun gawe resah. Tutus semata-mata isun mengganggu kawan ketenanganmu. Cuman isun numpang lewat. Mulai ing semono isun mohon kelawan sirek. Aja nanti ganggu kelawan segala tujuan isun. Ono mung ana syaratte. Apa sing dadi syaratte? Penekaken wong klambi renge gunang batur kita. Allah lho lho. Ku karena gak karena kita. Batur isun. Iya. Aja kolar pak. Omongan dia ngomong nggak masih pengen urip. Lamun batur isun melu kelawan sirah isun laka batur. Lah aja bener ngomong ade. Wong kan gawe sangar ning kita penekaken wongmu. Kolar pak. No. Aja nanti ngentokaken kesabaran isun. Gelem sumingkir saking hadapan isun. Ora gelem sira kudu sumingkir saking hadapan isun. Ayo batur kropok bae pun. Ladalah. Ya. Awas berikutnya hasanah Allah Allah
alhamdulillah Pak. Senajan kelawan susah payah gitu. Cekion, ya wis, bakal pengen sunat cekion, engko bapane arep goleti anakan asuh, sing untune gede-gede. Kang apa pak? Dicokot nani ngasuh kok gak tugel titit. Apa sih? Tanya tukang kabe. Tunggal kabe. Dadi mong. Ya wis bakal mong kuwen engko bapane luru kepiting sing capite gedhe-gedhe. Engko dikocok, Pak. Beli. Engko apa? Dicapit nak kok gak tunggal. Alah. Aja dicapit nang kepiting. Apa sih? Tonene nguyuhe crat. Ditabok raine mecongo. Iya ndek wong kok gregesen. Oh. Nang pa. Ya wis, bakal mung dicapit kepiting. Nanange soale diucali, dibudani, toli petitane ditempeli segak. Tonene mlayu ning jambak karang, bakan ayam jago diparki, kok gak ditotol ning jago, kok gak tugel petite. Ada ditotong jago. Apa sih? Bisa peting syating. Sirane wis pernah weruh. Lagi kapan? Lagi sore. Ning siapa? Tukang gambang kah? Waktu itu agak kena pokus sendok. Aduh bohong bocah. Lancang pun. Jadi mong. Ya wis, bakal mong nanange sing sabar. Bapane arep kuli macul dikit. Olehnya bakal usali duit. Kone diketok ya. Nun. Mules, Pak. Pengen mangan. Mangan. Mules apa ne? Wetenge mules. Pengen apa? Pengen Mone gari-gari melu anu aja nyerimpen. Memangan dikit kok si akeh. Oh, dadine kok sing nyrimpet diremek ngono. Aduh, ya aku maning peten ning omah maning bae. Mules. Peten. Mules. Peten. Pak. Nun. Iki wis metu. Paingan ganjel anget-anget aparan. Enak kan mencelakan pun penyuling. Aduh, bling lah tu ni Reni datang men. Papa,
Rene nek ku bapak komplek. Ih, bocah edan kuwi. Oh. Mana ganti banyu? Oh, ora kiyung. Oh, atis. Ganti banyu. Kanggo nginung. Cucu. Kanggo apa? Kanggo ewo. Waduh, bocah kuwi ya. Waduh, ngalem-ngalem temen. Manungmu kan dipeperakan bening kaleng ceroh. Mau ngelaya apa? Bukan tenang penyakit wereng. Iya ndak pari ceroh. Mending latihan Ireni lah. Bapak, sayang. Waduh, wana sayang digandorakan yang langit. Pak, bakal bapak sayang emani anak. Mana bakal blik yang ngelati banyu, ngelati agodong pring. Kanggo apa? Dicompalna jejelaken cangkeme sira. Cung. Wong kuwi apa dikokon sunat ora turuti jaluk kuwi tolo dipai. Panyu ora turuti. Papa apa bapak edan? Bapak gebyalang. Bapak dayang. Bapak kuwi. Cung. Benda. Bapak ada dicontoh sih ya dong. Gila-gila tenang. Tenang aja nemen-nemen ngetoki bapak. Ah, ngkone bapaknya langkap toli priwen sirang gendong yang sapa ah. Nun sira cumur yang mampu beli ya ampan mampu doge sira setuju mampu apa sih mampu wong menusa kaya ngapa sih nang mampu nek mampu kio mati waduh kunku pabong wong wong woy ku diteku gawene apa kun? Oh, tukang perkosa ni wong wong wis nini. Iya beli manuman wong liwat nggawani sambelan kah? Iya, di kulit yuk. Ayo. Ning guri pak. Ayo. Eh, kopi ya? Bakal mau nyambel mengajak? Bakal mengguri mana? Gue beli mengguri kau. Orang kerungu setan. Cirane kecuring. Oh iya. Semua urmah. Ayo di gue liat iya. Cek, berpikir banget bangor. Ngarendi kita jangan mampu kiyok mati. Aduh, tembak, aduh. Mop ya. Ajan, mata lemah. Sini ketakun nganang. Singa dua-duan renyirah. Enda anak yang dia karep mulut kalau anak karep beli mati yang gawe maning dikana aku dasi aku mati betul Enda gampang gawe maning dasi ya lo stok garepan gawe maning garepan masa bodoh kita mah sekala dialog aku ngomong enda oh blesak pengen kanak karore ya bagus kita tetap bagus sih karo kita ya bagus reang ya sombong teman karena kita blesak baru kita sing pengen blesak wong rainya kayak jaran lagi kenang setruk Aduh. Sri, mati ni pangannya riang. Bakah duwe sisi. Aduh, bapak riang ya. Sira ku tes mendi para ini macet meneko. Aduh. Macet mana ra ini ya ko? Aduh nah. Biang sampai les-lesan. Sedeng itu kan pakai weru saya. Aduh. Laka wedi-wedi. Hahaha. Loh, setan salah kok ketik. Hei, pak, terakapan sih aku bisa kompromi mengguri?
Hai, yang pengennya dadi dalang. Lagi nome dadi dalang sandiwara Pulung Sari. Frustasi karo bocah supra dadi bisa salto. Cakup. Orang ngladeni Rendira. Ayo. Arepan apa siraku? Sebenarnya kita kok pengen takon karo sirah karo anakku. Arep takon apa rae? Hari sirah saparane, kandhe be karo anakku, brek be karo anakku. Oh, pengen kenal. Oh, ya kandhe cuplak-caplak ya pengen beruarane. Bakal pengen beru. Kita sing diarani Wadongkleh. Wadongkleh. Iya. Ari kun sing digendong apane ira? Hah? Sing digendong. Anak. Anak enda saparan anak irane anak reang cak bakal pengen beruh anak reang arane senanang blosno ayo blesak temen arane ngatanya ugut blesak gua kepet melarat jujung di kepet bis melarat rengirak. Iya bener, anu nek mah melarat baik. Menang tanda saja coklat tagliak bahiraku. Pegang nyenyang yang gecekaneku. Oh, bongkane siapa? Anawit-awitnya beli singjar nih blosnoku. Anak asal usulnya beli. Ya anak nih kan. Bisa nih jar nih blosnok. Pengen wero. Jangan pengen wero. Takun ke, ning bapak nang ke. Pak, iku anak Ira bisa dari blos noko priwen pak sejarah ya pak. Baru kan deluk pak teman sih. Aduh, dasar lagi lara gulu nang mah orang kuat nyangga lara nang balik bayga. Los mana balik? Los balik? Mana balik? Balik? Mana balik? Sangat nom sama tekan tua semen dengan pakai wer. Gebang dek sing enak-enak sing blenak-blenak pangeran sapa moka gebang ah kerungune sapa moka sejen aranane pak oh sejen-sejen salah king salah perungon sampe sampean manembeke ngadepi satuan siji bae wis ngangluh pekel ora kesatuan karo anak karo bapak bae sapa jarane kan awak blosno anake arane blosno iya hari bapaknya siapa? Bu beli kelingan dongkleh kembangnya mau beli kelingan lah ya mampu sabjian mau doh dok jeber-jeberan entah mau oh sabjian rai ini pak dapet karo sampean ya pak? Dulur oh masih sedulur buru-buru wong sejen maning sing gelur-gelur bareng bang ecek sampean coba jara sampean langkah-langkah selanjutnya pripun cak wasikun gih aja nganti kesuwen ning setengah yang mana iki ayo bebarengan nerusakan apa sing dadi tujuan yang kula ya mung sedurunge sampe nglanjutaken perjalanan menuju Cirebon apa maning Ustaz siapakan tumpakan kanggo sampean tumpakane kula iya numpak apa kulane Pak motong kompas macan kucul sing kandange sampeane priwe ya wis beres tenang kula kepada pe macan oh sampeane numpak macan mana? Macan, masa sampeane macan kula le bedul. Kula ne ngulu? Ah. Kula sing karya. Sampeane kari ya. Nyusul. Oh iya ya Den, ayo. Ayo Pak, bebarengan. Duh, Gusti Sultan sampun ketampetan Agung Palamarta Gusti. Sinjang kerut jatine wayang. Jajar gunung inayungan Lasik laling bane Pantes luas di sabane Seminggu masih kelingan Seminggu masih kelingan Cipala, Cipangayaman, Cimanukman Cimanukman Mari cindai Retulangan Kamu melangan Retepang, patepang Gai
kulon pamemelangan mimi haja saitan memahaji darmun minapane bos lancar jaya siku webras kutu dewe bos pati jaya jenderal mota sampun sok lali kalong cili senapa pedang semedot rasa dengan tinggo semedot rasa dengan tinggo sakur yang tabanan muda-mudakan yang sumbing lah lelo rasa dan penasaran yang di rumah kesana diri majikan sepuh ibu Sumina sampun lali beselawase pokok janda pembuangan terkesan omong tanding nakir sore nakir sing ditakir godong plasa esok mikir sore mikir sing dipikir ora rumah mama kuhu birakanan bedangkane mama haji mulyoto aturan matur kunduun sana ketun bapak tuan rumah ibu tuan rumah minangkane sing duwe hajat sing hormati ajari salam awas banget lamun wis dipikir dari yang bahasanya awan bengi nyisendang selalu deweka kaya ngapa ngerasakan urip dadi wong seneng kaya ngapa kecukupan kaya tangga batur dilawani blenak mangan blenak nginung ning paribawane eli-eli manteli Heli gak mumpung dunia ake wong pada ngomong ramake geden karang tengah turun bagusan disegani ning sepepadang nanging lamun wis menginget ning usia nyisendang jaring basane kaya ngapa kaya batur Deni sesandingan apa maning kaya bebaturan wis Deni pada keturunan nyisendang mama kuhu wira kanangan minangkane bapak Haji Mulyono dewe aja long tiga menang tapi beli apa pak bokatan nasi nyisendang Tolu hari wis mikiri sedulur kaya denek didadap ngelamun ngomun disugi mangan ora dipangan disugi banyu ora diinum apa sing gak dipikiran bok menawa jare kita maya terang-terangan nari wong karo sedulur ning enake ning blenake duh ramah kembang putih yang duang sing teliti mama ku wirak kanangan sing teliti langeti hati wong karo sedulur beli kaya karo demenan maning singarane madep rai mungkurati
sing arane wong sedulur ya angger mengkono. Dicoba kanggo sabar, bertahan selawas yang uripnya sindang. Senajan wis dewasa tong boroman yang ngelakoni rumah tangga. Pada wedi ning perilaku tingkah lan laku lampai ramah kegedean karang tengah. Kudu ngurang singap pangai gaweng gagas. Mimi Haji Sainaya, Mama di Darmoni Geding. Bos lancar jaya, imanan saya. Tapi singarannya sedina lorokin harapan berontak perasaannya sendang. Meneng baik itu dalam arti ngalah. Pengen weru singarannya ketulusan kasih sayang sing dadi wong tua. Singarannya anak lanang karo anak wadon selalu dibeda-bedakan. Anak sing di anak masakan, anak sing di anak tiriakan. Orang mengkenen carane ramah kegedean karang tengah. Lemuta sampian sayang kelawan sing dadi keturunan. Sembar mata negeran kapukan, papegali, kelingan tenang belane. Ya kegila-gila temen, ya banget-banget temen singarane nasib. Sampai jari yang biasane lamun tandur maka tuan wini. Singarane pada kesirian karo batur, pada irih kelawan wong sejen. Tapi meneng belantaran lan kawitan wedi karo wong tua. Kawitan sing dadi lantaran pikiran karo sedulur. Duh ramah. Duh Kang Edi minangkane. Kang Edi dewek sing bang kabritung. Salam tuan rumah dewenge sampun ngelamun. Tapi sing mantep beli ngerti ning perasaan ini sendiri. Singarane duwe jalukan nari anak lanang mabruk-bruk baik. Singarane duwe ni pengenan selalu dituruti kelawan wong tua. Tapi lamun tanya sendang sing duwe jalukan, lamun tanya sendang sing duwe ni kepengenan. Tong boro maning dicumpon, ngomong gaurat di laden-laden hasan ramah kegedean karang tengah. Apa sampean wis ora sayang ning keturunan? Apa sampean ora eman rama? Mimi Haja Sainanga sareng Mama Jidarmu. Bos lancar jaya sing duwe beras putih. Ning batin duwe pikir salah. Ning hati duwe pikir jare yang basa leblen. Lamun terus-terusan tertekan batin nasibnya sendang. Apa kudu nenyi sendang metu sing umah? Harap siapa sing kelangan karo nyi sendang? Bukannya ramah sing ora perhatian kelawan anak. Bukannya sampian sing pilih kasih karo keturunan. Rokok sendang pembuangan tekesak nomong pandingi. Bos lancar jaya sing debras putih. Mimi Haja Sainanga Jidarmu. Eling-eling mameli bapakku wirakanan binakane Bapak Haji Mulyono dhewe sing hormati minangkane majikan sepuh Ibu Sumina. Majikan sepuh Ibu Sumina. Majikan sepuh Ibu Sumina minangkan masih hormati. Thank you.
gancam-gancam kaya wong edan kurang setan. Iya, bagen. Iya, duh mamaku mesti kegila-gila teman. Ayo nang mikiri sedulur ya kaya konon mikiri wong tua ya ora emang. Singarane non. Ayu mendi bu teman kita marepan lunga singkene arepan minggat singkene. Iya. Blenak kari wong wis madep rai mungkur atiga. Iya. Duh, daripada pusing wis pujar yang kono teman singaran wong tua sedulur breman ya masa bodoh. Sing majikan tua, majikan tua, majikan tua, majikan tua njaluk disebut terus. Karo mamaku wirakanan wong sing paling eman dewek. Mamaku wirakanan jaluk lagune Jepriangan. Ari priangan ayu nang karokean kanggo ngormati mamaku wirakanan. Ayu mi priangan ya kanggo mamaku karo bos padijayane kedik ora ketinggalan. Iya kanggo jenderal. Iya kanggo jenderal komandan jenderal kedik. Ayu nang. Ayo mi priangan dicumponi kanggo mamaku wirakanan karo majikan tuane kedik wong sing paling eman. Bos Padijaya.
sing dua beras putih, sing dua beras putih. Padidaya, sing priangan, bos padidaya, nembur kuri, sing dua beras pemandangan, mamaku gerak tanah, sing dua beras putih. Di sinilah tempat mamaku dilahirkan. Mamaku bos padidaya, sampean ngomong saya, mamaku mani. Sekian tinggal nama bos padidaya, bos padidaya. Walaupun bos padidaya kau jauh di mata, majikan, tanah majikan, beras majikan, buru-buri opriangan, majikan, apa-apa, majikan, pintu akan sawerane. Sekian sih, sekian tinggal kenangan. Bos padidaya, imani rupanya mamaku. Bos padidaya, sayangi rupanya bos padidaya. Mamaku wong sing paling sayang, lembur kuring Padijaya mani, bos padijaya. Matur kesuwun, bos padijaya, mama tuan rumah. Iya, mama piolane kedik. Duh, kidadak. Laman lamun lengat lengut sing mau, jental jentul kaya wong edan kurang setan. Mene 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 mene. Kaya ora duwene pikiran, kaya ora duwene sebut. Mesti kegila-gila karo sedulur tua langkai mana langkah sayangnya. Ay, teka-teka kaya kuno nih sedulur.